Duk. Mumpul. Kowe. Halo. Atang le. Sapa tindakan bos ora tindakan iki? Ah, mumpung mlebu bengi. Mangkat. Oh. Merdeka wae upacarane. Wah, wis kebak bos. Oh. Wis bantere. Mlebu ngidul. Iki cetek iki. Ini kita cetek. Oh, sudah lama, Bos. Kudu Atika. Paling mau lah, perahu nang ngumpul sini kabeh. Antar endah lho. Antok endekeng. Pagi, Bos. Yo, mancing lagi. Ya kelilut delok jaran. Wes delok jaran. Waduh sih, suara mancing karo grup Cundaman, Bos. Oke, iki yo ngepasi mlebu bengi. So mangkat bareng. Alhamdulillah. Spotnya ngendi lek iki lek? Cetak. Oke, baik. Iwak tok bos, infone bos kene iki sak nggon-nggon iwak wis. Iwak jare mini-mini. Tasik wae. Karek ngake branjang iki. Mungkin tok no. Ayo wis ngono wae, ra sen-sen nyelek yo nyembuk lek yo. Wis ahene sak tani setoran bakul iki. Bismillahirrahmanirrahim. Oke bos, titik spot bos. Sudah kambul saya di tengah waduk Gajah Mungkur. Sudah dapat titik spot bos. Kita tinggal lempar aja, tak buang lumut. Lagi mah senari gitu. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Pelan-pelan bos. Naruh harus pelan-pelan biar nggak nyentol. Airnya dingin. Demi. Pintermen wae. Piye? Wae pintermen Gus, ngatur Gus. Adem bos, demi yang ini bos. Duk. Alah, talah. Das. Bisa ewet. Piye to ki? Pegah nengah-nengah lek iwake lek. Ewet bos. Blus ke. Oh ya, adek ae. Mumpul. Alah, iwake semene mumpul. Alah. Sapa? Tunduk laris. Nari apa bos? Wak dalam metune tolong nari. Ada. Tunduk laris sik.
tes. Kowe. Lah. Iwak semene kok. Alah. Ngeleram. Iya sing semene-mene ke video sing gede-gede lah ke video dilegek tenan. Ah. Nyedak kono, Mbah. Iki lho, Mbah, saged tutul wong loro nih, Mbah. Loh, tadi udah dapat loh, Bos, tapi di video angel, Bos. Nyari videonya, Bos. Oh, udah dapat segini loh. Yang besar-besar nggak ke video, sele. Nah, dirsekno. Gimana yang dhuwur? Lu ngoneh kae. Oh, setan alas saya. Kagur gawe ombak ayo. Soh mancing ora jane iki. Kowe. Yo, rada akal yo. Yo. Mene ngono lho. Lemu-lemu ngene. Sing ke video ora gur sing pletekan sing ke video. Alah. Lumayan, Bos. Kowe. Ngono. Ngeliram tanggoe. Kan kamera mati wak mangan. Sing gede. 12 kena. Alah. Munggul nah. Berapa nih? Bola langsung entai. Teke. Kayak talok ngene lumutku. Lumutku kayak talok. Pedes nih. Alah separuh tok. Nak gelem bablas ke. Hasil hari ini, Bos. Kayaknya sing gabluk, Bos. Mondot kabeh, Bos. Sak sandal nih yo ngene padahal ya ora Wis aduh panen kabeh, Bos. Kayaknya sing ra manen itu kabeh. BKM lho gabluk banget. terus nggo sepot sing angel ngono Lah iya, itu terlalu mudah ya. Wah, wis repot iki lek. Sesuk lek rada sing angel lek. Sedih aku ngene gampangan. Gampangan sih.